Kakang Semar kok wonten mriki? Hah? Tilik kayangan. Adi Guru, sampun dangu angen paduka nilar dhateng kayangan tetela rawuh wonten ing kayangan kok nganti dhateng Kakang Semar menika wigatosipun menapa, Di? Di. Kok kendel kemawon? Heng ilaheng. Awi gendam. Awi gena. Awi gena Mastu Purnama Sidem. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Adi Guru, wilujeng pangestunipun Kakang. Sehat walafiat. Kakang Narada samya manggiha widada. Ya wati-wati. Kula wonten dawuh. Bar dahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono? Kula piyambak mboten mangertos. Umumipun dewa menika daranipun pelem retangga jiwa jambu dipa nirmala. Sajahipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood. Mila andadosaken serak. Ya Madipati aja clometan. Ulun ora doyan bakmi seafood. Kakang Narada kadiparan Kakang. Kayangan Suralaya ra nggih ayem-ayem mawon to Kakang. Ha nggih, pangestunipun Adi Pramesti Bathara Guru sak laminipun panjenengan jengkar menika sedaya manggiha widada. Lho. Sinten ingkang wantun dados kraman? Lho. Dados kraman dos pundi? Manggiha widada. Widada sampun kecepeng menapa dereng? Widada menika wilujeng niring sambikala. Mekaten Kakang Narada, inggih. Niwang sukmana madinluwih. Ana sasmintaning sun jagat wasesaning Upacara, Paman. Paman Ploso Jenar. Kaprayogakna anggen jengandika lenggah madaning Datulya negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi ing kepatihan. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap pepoda paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi bapa Mrembahan Durna. Kasekecakna anggenipun lenggah wonten ing Datulya negari Ngastina, bapa Mrembahan Durna ing Sukalima. Ah, astaka swala sila bertapa swalu gembel, sumorante sumorante hawela hawela. Lha nuni nggih, Ger. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ngersa. Kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Ger, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa Mrembahan Durna. Kula naknan, kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Karaharjan rawuh wonten Datulya negari Ngastina. Koko Prabu, Koko Prabu Basukarna. Kawula nukun Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ing Raka ing Awangga, tebih saking Rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Kakang Prabu Karna kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kawula nukun nuni nggih sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang Raka ing Awangga, Yayi Prabu kadang kula. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para kadang Kurawa. Ingkang padha gantung seba. Jeneng Manirana diambabarake wigati ning pasewagan. Awula nur iki diweji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ngabdi tuwin ingkang rayipun Surtayu. Lan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Kadangipun Kakang Yai Surtayu iya. Wangsul dhateng ngersanipun Paman Ploso Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Jengandika wonten madyaning Datulaya. Jernyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Ewa dene kula ngempalaken sangganing para sepuh wonten madyaning Datulaya, Paman. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan, mboten lega raosing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh kepareng hanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina, Paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing madyapada prapteng delahan inggih namung paduka pengayoman kula. Sampun paring pangandikaning kados mekaten nggih. Estunipun ingkang bapa menika ngrumaosi bilih pejah gesang kula menika nderek dhateng paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri. Ingkang bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Mlengking saking menika nggih daya-daya ingkang bapa cumadung dawuh menggah kados pundi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Ingkang abdi kepatihan nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu ing Ngastina. Semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih. Ngantos kadi kula jangkah-jangkah daya-daya prapteng praja ing Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebet manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Mila gandheng ingkang bapa sampun kepareng sowan wonten ing madyaning Datulaya. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula aturi Babarana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing Sukalima, Yayi. Senadyan ingkang raka ngamangga semanten ugi. Nadyan kadhawuhan mlampah ingkang tebih tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunun. Medhun jurang kula mboten badhe selak. Waton sakmangke wonten dawuh saking paduka Yayi Prabu kepareng hambabaron ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Paman Haryo wonten timbalan. Bawa Durna wonten timbalan nggih. Mugi andadosna ing kawiningan. Namung saderengipun kepareng anglubirna samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina. Dene kula wantun sumalena hangurumiyini dhateng pewenangipun para sepuh. Saha kula mboten netarosan sangganing para sepuh bilih dinten sakmangke kula nampi pasuwitanipun Brahmana enggal ingkang samangke sampun mapan wonten negari Ngastina inggih menika pun bapa Penembahan Manik Maninten. Nyatanipun sareng kula tampi panjenenganipun bapa Penembahan Manik Maninten saestu sakmangke badhe damel saya kiyat dhateng kekiyatanipun para Sata Kurawa saya mimbuhi kasantosanipun negari Ngastina. Mila awon menapa menawi kula tumunihan nampi dhateng pasuwiyatinipun bapa Penembahan Manik Maninten ingkang sakmangke sampun lair batis nedya bebantu dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing madyapada prapteng delahan. Menapa ing paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya suwala. Malah kepasang yugya katuju ing nginu dene paduka anak Prabu sampun keparengan nampi pasuwitanipun bapa Penembahan Manik Maninten. Ing mekaten saya amimbuhi kekiyatanipun para Kurawa, saya amimbuhi kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi sang pinandhita menika nggadahi kawruh tuwin ngelmu ingkang migunani tumraping para Sata Kurawa. Awon menapa menawi tumunten sakmangke para Sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun sang pinandhita menika nggih. Lagar kaleresan mekaten Paman Haryo Sengkuni. Namung mungging Bawa Durna kula kinten petanganipun sanes benten kalian bapa Paman Haryo Sengkuni. Bawa Nembahan kula aturi paring dawuh. Kula nuwun sewu nggih. Nadyan ingkang bapa ing Sukalima mboten nami arep-arbah gedhang dhateng aturipun Adipati Haryo Sengkuni menika babar pisan mboten. Namung kula ugi mathuk, kula ugi sarujuk menawi paduka anak Prabu tumunten anampi dhateng pisuwanipun Sang Tapa Begawan Manik Maninten. Nyatanipun nadyan ingkang bapa menika klebet gurunipun para Kurawa. Ewa dene dumugi sakmangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ingkang bapa ing Sukalima. Mila gandheng sakmangke negaring Ngastina menika wonten satunggiling brahmana anyar katon. Ingkang samangke sampun tinampi pasuwantenipun dening Paduka anak Prabu Ngastina. Oh, kula kinten cocok menawi dados aturipun Adipati Harya Sengkuni. Bilih mbok menawi wonten ngelmu-ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking sang penemban Manik Maninten ingkang badhe kaparingaken dhateng Sata Kurawa, sami kemawon ngenteng-entengi dhateng pedamelan kula, Nggir. Bawa Durna matur suwun. Dene paduka saged nampi dhateng kawontenanipun Bapak Penemban Manik Maninten. Inggih mekaten gandheng sanggane para sepuh sampun saged anampi andadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Ewadene sakmangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sangganing para sepuh. Menapa, Nggir? Kula nuwun paring dawuh, Nggir. Lanjang bab menapa malih ingkang badhe paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh? Mboten sanes. Dinten ingkang kepengker mbok menawi sampun ngancik Sabtu hari kelenggan hingga dinten sakmangke kula menika nampi nawala. Wontene nawala menika sareng kula surasa tulising nawala. Mboten pangling ngandhap piyambak wonten tapak astanipun anak kula ing Drepsila genipun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka anak Prabu. Kasinggihan mekaten. Surasanipun nawala menapa, Nggir? Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina. Upamiya kula maringaken sakwetahipun negari Ngastina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel nadyan namung sak sigar semangka Wisanggeni badhe nampi dhateng negari Ngastina menika kala wau. Nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kula awel sarta hanggrundel badhe nglilakaken negari Ngastina. Wisanggeni matur wonten madyaning nawala negari Ngastina badhe dipun rebat sarana peperangan. Paman, Paman prisa piyambak Wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten. Ewadene piyambakipun menika babaran kayuwangan. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni? Bocah ndugal kewarisan mongko ya wasis waskita ngesti kadunungan aji jaya kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang. Upami Wisanggeni menika mangke wantun anjabel negari Ngastina, kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal. Bebasan boten ngantos sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngastina mesti wangsul dhateng panguwaosipun Wisanggeni. Menawi telo mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi, Paman? Kula aturi paring pepadhang dhateng lampan menika Paman Haryo Sengkuni. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula, Nggir. Menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes Wisanggeni upaminipun peranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andhadhaki dhateng menapa ing dados pamutahipun lancur Pandhawa. Nanging kula matur sanes Wisanggeni. Namung kula nuwun sewu, Nggir. Nuwun sewu, Wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten. Nanging sampun kondhang kaluka Wisanggeni menika ndugal kewarisan. Mongko ugi kasuwungan kasekten ingkang ngungkuli sakbarakanipun. Langkung-langkung sedaya sampi cariyos. Bilih Wisanggeni menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marhardika ing Rat. Menapa inggih badhe kelampan negari Ngastina menika mangke badhe wangsul dhateng panguwaosipun Wisanggeni. Lho, iya iya nuwun mahapunten, Nggir. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng, nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng. Saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele. Inggih dinten sakmangke menika negari Ngastina badhe wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing Drepsila genipun Wisanggeni, Nggir. Jagat Dewa Bathara. Lajeng kula kedah kados pundi, Paman? Kakang Dana, pripun Dewate? Sampeyan muga-muga iso nengahi perkara niki. Pripun carane Wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Ngastina. Oh, menika gampang. Menika gampil. Menawi para sata kula wajrih kaliyan putu kula pun Wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi ngutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun Wisanggeni. Caranipun namung gampil, Depate. Caranipun kados pundi, Kakang Dana? Caranipun Kerampunganipun paduka anak Prabu maringaken negaring Astina menika dhateng pun wisanggenipun niku rampung. Gesita. Kok kepenak banget sampeyan paring pangandikan. Lah kok dadi negara Ngastina diwenehke wisanggeni. Sampeyan wau ngendika napa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Ngastina dikukup wisanggeni terus kula nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana sakurawanipun manggen wonten ing pundi? Kula nuwun sewu lho Dipati, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tur Kurawa menika kasunungan Debya Surasekti Kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negari Ngastina, tumunten bedah negara Mbanda Ratu Mbayang Putri. Menika mboten badhe kangelan. Bebasan angel mijet ing ranti suwe banyu sinaring. Nanging kula nuwun sewu menawi paduka badhe ngekahi negari Ngastina, monggo sing njaluk negara menika wisanggeni. Ah, kula nuwun sewu, Ngger. Kula piyambak kemawon kula nuwun sewu. Nadyan kula menika sampun sepuh, kula menika sampun madeg brahmana. Tur kula menika gurune wong perang, gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng wisanggeni menika nuwun sewu githok kula mrinding lho, Ngger. Githok kula mrinding. Mergi bocah menika kula nuwun sewu saged sinebat menika wiji sejati tegesipun tukulipun wonten ing jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing kayuwangan. Wisanggeni lairipun sampun ketula-tula. Ajeng diobong dening para dewa. Ewadene nalika wisanggeni manjing telenging kawah candra dimuka. Menika mboten kobong, kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mitulungi dhateng pun wisanggeni. Wes wekasan wisanggeni lajeng katampi minangka dados kelangenanipun Sang Hyang Bathara Wenang. Lah wonten mriki menika nggih, wonten mriki ing bebayani. Nuwun sewu. Apa kira-kira Kurawa ora iso ngalahke wisanggeni? Pun totohan mawon. Mboten sakakean gunung sing tanpa guna. Nek pancen Kurawa iso ngalahke wisanggeni, saka lima sak wewengkone mangpek. Ning nek wisanggeni menika mengke menang karo para sata Kurawa, plasa jenar sak wewengkone kula pek Dipati. Kok nganti tekan semono sampeyan ling ngajak totoan kali kula. Lho, nyatane pun bola-bali kula niku mbuktekke. Kurawa niku nuwun sewu sing dindelke apa kula tak takon. Kurawa niku sing dindelke sapa? Dursasana apa? Nika lemu pancen gagah ning glombyor. Nggih. Ora duwe kekuatan apa-apa, kluntrak-kluntruk. Nggih. Sing ajeng mang sing ajeng dindelke sapa kula tak takon. Kurawa niku mboten wonten sing dindelke. Kurawa ki aja kok gelut karo wisanggeni, karo Petruk wae kalah kok. Cobi, ajeng musuh wisanggeni. Mongko wisanggeni menika nuwun sewu lho, kula mboten meden-medeni. Wisanggeni menika teng pundi-pundi papan mboten tau pisah karo kakangne. Kakangne wisanggeni Antasena. Lah niku. Nek nganti wisanggeni menika mengke sowan dhateng negari Ngastina karo Antasena pun Depate. Pun, pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Ngastina. Nggih. Nyemelangi, nyemelangi. Nek nganti mengke wisanggeni sing dadi juru wicara, Antasena sing tumandang karya, oh menika saya nyemelangi. Loro-lorone pancen dugal kewarisan. Loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati, jatining satriya nadang ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe nuwun sewu tata susila dhateng sak pepadhanipun. Ning pancen wong loro niku tinesnanan dening para dewa, tinesnanan dening para Jawata. Ngoten Bapak Durna. Inggih, nggih. Dados srana ingkang langkung prayogi panjenengan maringaken negari Ngastina menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100 menika negari Ngastina kaparingaken dhateng pun wisanggeni. Dumunten kula bedah negari, pindah negari. Mbanda Ratu Mbayang Putri sampun ngantos panjenengan ngekahi negari Ngastina. Menawi paduka anak Prabu wantun ngekahi negari Ngastina dhateng pun wisanggeni, menawi ngantos wisanggeni menika mangke lajeng murka murina tegesipun badhe nyuwun negari Ngastina menika kanthi sarana peperangan. Oh, kula nuwun sewu lho, Ngger. Bebasan kula kinten kados babatan pacing pecahipun para punggawa para prajurit negari Ngastina menawi mantun mengsah wisanggeni kalian wayah kula pun Antasena. Pripun paman? Inggih, kula nggih mboten iso matur, nggih. Kedah kados pundi nyatanipun Kakang Durna sampun paring dawuh mekaten. Cobi to, napa sing ngendikake Kakang Durna menika kepara saestu. Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken. Kartomarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang. Mesti kalah. Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan. Dursasana niku nek kon perang malah guyon, malah gojek. Menika Dursasana. Janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken. Cobi to. Menawi ngantos mangke dipun obrak-abrik kaliyan Wisanggeni, menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pejah mergi pengamukipun Wisanggeni, menapa mboten ngeman nggih? Menapa mboten ngeman? Kula nuwun sewu. Babagan perkawis menika werit lan rungsit menawi dipun petang tuwin dipun gelar menapa dene dipun gulung nggih Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Menapa paduka mboten paring pangandikan? Kula nuwun sewu. Menawi kula katandhingan Wisanggeni menika bebasanipun timun mungsuh duren. Turta namung badhe dipun cecedha, badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Ngastina. Ing atasipun kula menika ngibaratipun tiyang sepuhipun Wisanggeni. Kula menika wong tuane Antasena. Menapa inggih badhe kasembadan, menapa inggih badhe kelampahan kula menika mengsah kaliyan anak kula piyambak. Ya ta yen mengko Basukarna menika menang, yen to nganti kalah. Menapa mboten nami kula menika ambabar sastra wirang. Saking manggih paduka negari Ngastina menika dipun menapakaken. Kula nuwun sewu. Menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut. Upami ingkang nyuwun negari Ngastina menika para Pandhawa babar pisan kemawon. Kula ingkang sagah minangka senopati. Nanging gandeng ingkang nyuwun negari menika para putra-putra Pandhawa, menika anak-anak kula piyambak. Kados pundi anggen kula badhe tumandang karya. Upami kula menika mengsah kaliyan Wisanggeni, tartemtu mboten lahir batin anggen kula ngepakaken aji jaya kawijayan, japa mantra ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula Wisanggeni. Nggih. Bawa Wonten dawuh, Ger. Dos pundi? Monggo to, pados kontrakan sanes kemawon. Kula janjane nggih pun jeleh teng Sukalima niku. Pemandangane ming ngono-ngono wae. Ora ana bab sing iso nyenengake. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Ning nek wani nerjang, ha iki monggo, monggo mawon, monggo mawon. Kula aturi nyobi nggih, menawi mboten dados kula aturi nyobi. Nek padukan mboten pitados lan aturi Begawan Durna. Wah, menawi kaduka menika ngekahi negari Ngastina. Menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Badhe kathah ing sami pejah blasah wonten negari Ngastina. Ngger, anak Prabu wonten dawuh apa penemban. Katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane. Apa to dikeparengake aku tak munjuk atur? Nggih, kula semanggaken. Negara Ngastina ora wajib mbok paringake marang Wisanggeni. Ora ana alame. Ing atase negara kok dijaluk. Mongko sing njaluk mung nom-noman kang aran Wisanggeni, teka geger madyaning Datulaya. Persasat kaya bedet sewu neba pategalan. Akeh wong padha matur yen ta ora padha wani kelawan Wisanggeni. Saiki ngene nggih. Wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Negara Ngastina kudu tok kuwi. Yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Ngastina, kuwandaning manik maninten nadyan remuk kasawurna putung mbok bandemna. Aku lila mati kanggo jejeg adeg kanalindraning nata Ngastina anakku Duryudana nggih. Sebebyar katalika wau. Nalika semanten sami midhangetaken pangandanipun Brahmana enggal anyar katone mapan wonten negari Ngastina. Nenggih Sang Begawan Manik Maninten. Akarya lega penggaling Sang Nata Prabu Duryudana. Katingal sumunar cahyane midhanget aturipun nenggih Sang Begawan Manik Maninten. Saknalika kendel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarane ganten wardu jarawangan saka ngilang durung abang durung manding jasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping puri kesebanipun amuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan ora angke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung sowanipun satra ing Drepsila Geni Bambang Wisanggeni. Kandharaken ingkang raka ing Randu Gumbala Bambang Antasena ing mantur miyak kang samya sumiwa. Ndadosaken geger sang samya mulat mangkono bayang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Jagat masisaning Bathara wayah blur jagat. Pancen bocah ora iso dirasani. Paman, wonten dawuh. Nembe kemawon dados wirembagan menika mboten pangling sowanipun Wisanggeni. Leres ngendikanipun Bapak Durna. Jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena. Angge monggo klasa bantal digulungi. Kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna menika jebul Wisanggeni malah Sowan kaliyan Antasena. Iya iya. Menika saya kiyat, saya santosa nggih kedah ngatos-atos. Bodurna. Wonten dawuh, Ger. Wisanggeni sampun sowan. Oh, lole lole. Lole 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 kenthos walu gimbal manyor-manyor juk neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saenipun kedah ngatos-atos nggih anggen paduka paring pangandikan mergi kula nuwun sewu wisanggeni menika sajahipun sampun gembol perkawis sarta sampun nyametakaken atur ingkang badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Bodurna kasinggihan mekaten kasekecak lenggahipun kula patindang wisanggeni. Oh inggih inggih kula semanggaken. Anak lanang Anindita bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa. Wisanggeni Badararja sapraptamu nggir cah bagus. Antuk pamujine Siwa Ngastina slamet aku, aku ngaturke bektiku katur ya wa. Ya tak tampa. Pangestune wakmu tampanana ndak gegem ndadekake jimat. Antasena Badararja sapraptamu nggir cah bagus. Slamet pangestune Pakdhe. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdhe. Ya tak tampa pangestune wakmu Ngastina tampanana. Tak gegem ndadekake jimat. Wayah Mas katuran karaharjan. Simbah Patih slamet aku bektiku katur ya Mbah. Inggih kula tampi. Anggir Antasena wilujeng nggir. Pangestune Mbah Kakung. Slamet aku, aku ngaturke bektiku katur ya Mbah Patih. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecakaken nggih nggir. Iya. Eyang Patih kaya wis ora kurang prayoga. Ya Simbah Patih kaya wis ora kurang kepenak. Oh putuku nggir cah bagus. Putuku cah jlonet wisanggeni. Kowe padha kanthi raja sak praptamu nggir. Simbah Durna slamet aku Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune mbahmu tampanana ya wisanggeni. Iya. Tak gegem ndadekake jimat. Praptamu mesti bakal nanjihke nawala ingkang wis tak aturake marang anak Prabu Duryudana. Pancen bener mengkono, Mbah. Oh iya syukur, syukur. Syukur wis kono durus sing apik-apik wae. Aja nganti dadi perkara ya wisanggeni. Ya nek upama mengko Ngastina ora diparingake mesti tak dadekke perkara. Oh ya wis, ya wis sakarepmu, sakarepmu. Sak penakmu, sak penakmu. Antasena kowe slamet. Pangestune Simbah slamet aku. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Tak tampa pangestune wong tuwa tampanana Antasena. Tak gegem ndadekake jimat. Wisanggeni Badararja. Siwa ngawangga slamet aku. Wah, aku ngaturke bektiku katur ya, wa. Iya ya tak tampa cah bagus pangestuku tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Antasena padha slamet. Pakdhe Karna slamet aku, Pakdhe. Aku ngaturke bekti katur ya, Pakdhe. Iya ya tak tampa pangestune awakmu ngawangga tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Wisanggeni. Ana apa wa? Ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan. Lho lho. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki? Aku tak takon karo Siwa Ngastina, apa wis nampa nawala ingkang diaturake marang Siwa? Ya wis tak tampa. Lah tegese wis ana tulisan ingkang ndak tulis ana ing jroning nawala. Yen to 7 dina sakwise aku ngaturake nawala, yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina, tumuli aku sowan ana negara Ngastina. Lah mongko iki tak enteni nganti 7 dina kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina ing wigati nanjihake kelawan nawala ing tak aturake marang Siwa Ngastina. Aku nyuwun dawuh. Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung weruh senopati, senopati Ngastina iki aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuking perang, wancine jam pira, tak kon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku moh nek ming cilik-cilikan. Aku ya tak nyameptakake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhegani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang? Heeh, wis ngono wae rasaku ki ngomong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku ya ora dong, aku ya mung nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane nang kene sisan. Lho lho lho. Aja nang kene, nang alun-alun. Oh iya, nang alun-alun. Wis ngono wae, Gusti. Aku tak takon karo kowe. Wigatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Ming bakal tak aturake marang pepundhen Pandhawa. Kena ngapa wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarening piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah njunjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, nadyan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ana ing kasuwargan. Ning arepa duwe anak sugih blegedu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal mbedugal, watake angkara budine candala, kuwi arepa wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku kuwi ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kalawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke crita sing tak tampa, Ngastina kuwi darbeke pepundhenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semono benthik-benthikke Pandhawa karo Kurawa. Wekasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir keprabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan wonten dawuh. Kok dados wisanggeni ngertos cariyosipun. Duh, sapa ta sing nyebar-nyebarke? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para panakawan, kakekne Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ning Karang Kadempel mesti dijak jagongan karo panakawan diceritani babagan negara Ngastina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru enten sing kagungan kuwi Eyang Pandu. Ya mung nalika semono Eyang Pandu durung tutuk nggone ngasta bawat perintah negara Ngastina, tumuli dibanjut dening para Jawata merga Eyang Pandu duwe utang kelawan para dewa. Wekasan Ngastina dititipke dening Eyang Destarata. Ning mangune Eyang Destarata kuwi ngibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semono Eyang Pandu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora, Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah, sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, wa? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Walah dalah. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbe ing pepundhen Pandhawa tak suwun. Tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe bebodra. Aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi nalendra, sing pancen nalendra sing berbudi bawa laksana tur kuncara anjayeng bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani bedah negara mboyong putri bondo ratu kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lungguh ora gleleng nyandang apik ora gleleng duwe tumpakan ya ora gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki bebodra dhewe, nek iso ki bedah negara, nek cara aku ngono. Ya Kakang Antasena ya? Heeh, heeh ni bener. Kok kaya ngragap ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe. Lah iya. Gaweanku rak mengko jotosan to. Lah iya, lah aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku ki ra kuat. Mbok wis gek apa perlune cekak-ceket entuk ora Pak Di? Nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Saiki jam piro? Jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang negara Ngastina. Ngono rampung. Antasena, piye? Mbok sareh to, Ngger, cah bagus. Putuku cah bagus sareh ya. Nulat to karo mbahmu Sukalima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sak kesusu, aja sak nuruti karo bramantyaning kakung kaduk kepanasen. Kuwi ora prayoga ya Antasena. Ya, tak sabar. Nek ora iso sabar, mbuh lho iki engko. Wis gage wa. Paringa pangandikan. Paman dos pundi? Nuwun sewu, Ngger, kula sampun gembrombyos. Kula sampun boten saged matur, sampun ngantos dangu kalian kula. Wisanggeni menawi sampun ngaten menika kok sajakipun boten saged dipundhakaken nggih. Kula sumanggaaken nggih anak Prabu. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Idep nyomangolon caka wadananira mbranang ing ong ong wilahing mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Wisanggeni aja kaget aku ing bakal paring wangsulan kelawan kowe. Lho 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 iki sapa meneh iki? Mongko sak ngertiku Ngastina iki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene. Lah kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban? Ditepungake wae aku Brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina. Peparab Begawan Manik Maninten. Kowe lah dalah. Manik Maninten. Iya, pancen ngono. Kakang Antasena piye? Sajake Ngastina wis ngurung jago, ora usah wedi tuwekan kowe ajar mesti tele-tele. Wis rasa wedi tandangi. Mengko ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena, wis rasa kuwatir. Apa Manik Maninten? Iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh merga bingung. Bingung kenganglangan penggalihe, kodheng sutaning penggalih. Mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep menehi wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngastina. Lho lho kok sik. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngastina? Kowe iki wong jaban rangkah, kowe ora ngerti perkara iki. Sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngastina kuwi dheke wong Pandhawa, darpeke wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngastina, ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok ming cendhenge Pandhawa ingkang dlangap-dlangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu metebo pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngastina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngastina. Kok sik kowe aja waton ngawu gawar ngawur. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe kok nekke aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba? Nek kowe durung ngerti tak tuduhke, aku ki sapa? Aku ki anake Rama Janaka. Bapa Janaka ki wong tuaku. Bapa Janaka ki panengahing Pandhawa. Tegese aku duwe hak ngurus negara Ngastina mergo aku anake Janaka. Saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku. Kowe ki wong endi? Kowe ki wong Ngastina ya udu, kowe iki wong Pandhawa ya dudu, kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong delok, kowe iki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sapenake dhewe? Kok njur sapenake kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Nguntar ngapa ora kowe? Oh, Wisanggeni iki cah pinter e padake. Aming kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara negara Ngastina. Dadi sirmu piye? Aku manut. Padangane wani, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karo aku, sing tak wedeni apamu? Yen kowe wani nantang karo aku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo, eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Wah, lah dalah. Kakang Antasena piye? Wis dadi, Kakang, wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mungsuhe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo, Begawan Manik Maninten. Metu njaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku, iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu njaba cokokan bebangal kowe Raden Antasena. Kok iso gembrobyos awakku lho, Nggir. Wisanggeni duka wonten negari Ngastina kados mekaten. Lho le, lho le gene ming diamuk Wisanggeni do pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Monggo Wisanggeni menika bayi wingi sore. Ah, ora kaya-kaya Kurawa. Pini sepuh Ngastina ki nek ngrembug mateni Pandhawa kaya yak-yak. Endi Pandhawa sing diracun, endi Pandhawa sing dinaiki supaya tekaning pati. Akhire tekani Wisanggeni kok ah Dik Pati nganti ora iso nyumet udut. Bingung kowe. Nggih Kakang Durna perbawane gedhe tenan. Niku, niku putu kula niku. Lho lho. Putu sampeyan saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak, Werkudara nganggep kula niku bapak. Mula nek ana anake Werkudara anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane Wisanggeni menika Sukalima. Nggih. Kepinterane Wisanggeni menika tiru mbahne Sukalima. Ora ana sing tiru wong liya. Oh, apa kekendelane Wisanggeni niku tiru bapakne? Mboten. Janaka niku luruh, alus. Janaka niku nek ngendika alun nika. Ning nek sing branyak, sing ngagal growal-growal tur ya kasinungan ngelmu sing pinter niku mung mbahne. Nggih nggih nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok, Depati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten wonten. Kula niku duwe gegayuhan urip ana ing alam padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Oh, ngoten. Nggih, jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jak gelut supaya aja ana wong kang ngungkuli maring kadedaning Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Ha nggih. Kodrat pesti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi ora iso dadi satriya sing pepenganing malah dadi pendhita. Mergane, mergane dadak momong satama. Momong satama, momong satama. Kok iso momong satama? Saderenge niku kula lali critane Depate. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya merga saka kelakuan sampeyan. Wong niku mung kari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampeyan. Jaman sampeyan dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampeyan ora gelem. Malah sampeyan nguman-uman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Klepat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa. Sampeyan ora iso nyabrang bengawan terus nganti rabi karo jaran nggih ta? Niku lelakon sampeyan niku merga sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngoten kok. Sampeyan mbok ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara kok sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Oh. Gek kahanane ning dhuwur segara sepi nek ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya sak anane wae. Niku Depate. Nggih, nggih. Paman Haryo, wonten dawuh Bawaduna. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna, wonten timbalan Yai. Kula aturi ngetapaken para sata Kurawa, iso ora iso Wisanggeni kudu minggat. Yen Wisanggeni ora minggat saka negara Ngastina, menika ateges kula badhe kejalan negari Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Oh inggih nggih nyuwun pamit madal pasilan. Kakang Prabu Karna, nuwun pamunten Yai sak gedhagan menika paripaksa kula mboten tumut-tumut. Nggih menapa? Amargi wahaya anggen kula badhe kepareng tumandang. Liripun kados pundi? Wisanggeni menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi sembahan kula. Pundi anggenipun badhe kula mbebantu. Menawi kula mbantu paduka Yai Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh ing mboten saged tresna kaliyan maju kula piyambak. Nanging menawi kula mbantu dhateng Wisanggeni lajeng wonten pundi kesaganipun Narpati Basukarna. Mila kula nuwun pangapunten menawi sagedhaken menika kula lereh kemawon mboten badhe tumut-tumut. Nggih kula sepanggaken. Mboten dados menapa nanging Bapak Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula suwun paduka sampun ngikhlasaken para sata Kurawa. Nak nan, nak nan inggih. Kula atriwi damel srana nyingkiraken Wisanggeni. Oh inggih, inggih. Bantu kalian pupu menembahan manik-maninten. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Paman Haryo, wonten dawuh. Bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedatun. Kawula nonton parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Ploso Jenar. Oh to. Wis paripurna sabdaning Sang Nata, arsa kundur ngedatun. Nalika semanten jeluk saking dampar kula kenapit gantaran gading. Kadhiraken sanggaring para bancedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata nganti kaya temanten binayang bayang saking kasuwargan. Kasuwargan jati. Campuh perang rame. Sangya para sata Kurawa lumawan Raden Antasena. Nalika semanten bubar mawut sangganing para sata Kurawa tinrajang putra ing Jodipati Satra ing Randhu Gumbala Bambang Antasena. Mulat sang penemban manik maninten siga merpeki ungganing risang Antasena. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik saking Dyas Baliwur ing Kurawa bubar mawut ora iso dikukup kabeh padha sarang tunjang rebut ducung wedi karo kridaning Raden Antasena. Raden Antasena, ayo iki begawan manik maninten tandingana leganing atiku. Ayo amuk Sulamrata Jayamrata. Ndi wong Kurawa ora ana sing wani nandhingi kridane Antasena. Ora menehake negara Ngastina. Kelakon tak amuk legane nganti kudamu dadi reca awakmu kowe. Oh, dalah. Oh. Waduh, Kakang, Kakang Antasena. Ora ngerti sangkan paraning bilahe kowe didamu karo begawan manik maninten nganti wujud reca kaya mengkene. Awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene. Ya, upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tan prabeda kaya sing mbok lakoni, Kakang. Sumene ana ing papan kene tak golekke srana supaya aku iso mateni begawan manik maninten Kakang Antasena. Adimu kuwi mung kokean gunem tanpa guna. Bebasan kakian gluduk nanging ora sida udan. Anggepe sajake kaya yak ya Allah bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakangne wujud reca. Tinggal glanggang colong mlayu ayo wis anggene kowe arep mlayu tekan ngendi tak oyak legane atiku wis anggene. Mara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ing ana sawijining brahmana sapa nakon karo aku, aku begawan manik maninten. Kowe sapa Raden? Takon karo aku Raden Janaka. Raden Janaka? Iya. Nlonjong botol akumu liwat papan kene sajak kesusu nggonmu lumaku mremban. Apa ingkang dadi wigatine? Raden, ngertiya, aku mbujung kelawan beburonku. Ora ana kidang menjangan liwat papan kene. Ora ana kidang menjangan sing tak buru dudu satu kewan, nanging wujuding menungsa. Sapa ingkang mbok bujung? Ora lika jaba amung Raden Wisanggeni ingkang wis wani bakal njabel negara Ngastina. Ayo kowe aja dadi palanging Resi Manik Maninten, Wisanggeni tak cekel bakal tak nggo tumbal ana ing negara Ngastina Raden. Anusmaning jajalan apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu yen to Wisanggeni kuwi atmajaku. Wisanggeni kuwi anakku lanang. Yen kowe ngame-ame lawan Wisanggeni, ayo sirnakno dhisik bapakne. Lho lho, kowe bapakne Wisanggeni dasar para nyata. Mula aku wajib mbelani lawan anakku. Yen pancen kowe bakal mbelani karo anakmu, ayo kowe ngejak apa Janaka? Mara maju tak untapke nyawamu kowe Begawan Manik Maninten. Ayo sing prayitna ngati-ati. Pandhita kang kinarya wangsit mindha kombang. Om om. Janaka ora beda karo Raden Antasena. Kowe tak damu dadi reca awakmu. Ayo sambata legane atiku. Lho, lho ora pangling lah kok dadi panakawanmu padha mlayu mrene getak mbuh tibane panakawan. Kontal kabeh panakawanmu. Janaka, kowe dadi reja ning tengahing alas. Muga-muga dadi pepasreh ning alas kene ngoyak karo anakmu Wisanggeni. Rumencing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Ing kocap kacarita sangya para panakawan ing nalika semanten ginetak dening Sang Begawan Manik Maninten. Kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten ing satengahing wana sak ngajenging guwa. Daramu mau kena ngopo Nala Gareng? Ayo embung aku ya mengetutke kowe mlayu banter banget kok Mir. Kula ya mengetutke bapak mlayu kok bengak-bengok darane kena ngopo kula dereng sempat weruh ndara. Wis digetak ana pendhita getak kula kontal. Daramu kesonjo mbaya. Embuh kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu. Dadi reca kaya ngono kae. Nggih, Pak. Heeh. Iki awake dhewe tiba neng alas. Mongko alase sajake kok durung tau diambah menungsa. Ya mung aku kok bingung. Jroning aku tiba neng alas nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padhang trawangan kaya ngene. Guwane padhang truk. Heeh, engko gek ning menungsane. Engko gek do dinggo terang kicik ora. Lah dalam gua terang kae kak cakepan apa jenenge bajing loncat. Dicek wae Mir. Dicek piye? Tileki. Apa sing marai padhang ning jero gua kuwi? Engko ndak marai ya nek menungsa nek udu iso lho. Jimat sing murup ning jero gua malah awake dhewe bejo. Coba tak tontone kaya ngopo Nala Gareng. Wujude sandangan. Nggih, Pak. Sandangan sing disinggahke ning jero guwa, sandangan kok gumebyar kaya ngene iki. Sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang lah malah cilaka. Petruk wani ora nganggo sandangan iki? Mboten, Pak. Nek goleki sing duwe malah kula ditira maling, lah malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulino kok nganggo sandangane wong. Sandangan anggone rasa kuwatir. Wani nanggung perkarane. Wani. Ayo kowe tanggung jawab, Mir. Kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane. Kowe ya nanggung, kowe iki wis dawuh tok njur arep lepas tangan. Nek wani sandangan iki dienggo kowe wujud apa? Oke, ning kowe sing ngakon lho iki. Aku sing ngakon. Aku melu tanggung jawab, aja kuwatir. Waduh. We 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 we. Kowe ngrasake apa, Gong? Apik. Apik piye? Iki kok tanganku dadi papat iki piye? Lah rak tenan to aku wis mbedhek. Sandangan kok mawa cahya digrayang kok panas. Mulane jebul sandangan ora sandangan baen-baen. Ning pancen sandangan sing eneng dayane. Bareng tok nggo kok kowe wujud Bathara Guru, Bagong. Oh, ngilaeng. Oh, ngilaeng apa cah kowe ora? Bathara Guru ireng gleleng iki nang aku. Kakang Semang, Semar kok Semang. Kakang Semar, Bathara Guru apa? Ulun kok dadi mapan ana kene, Kakang. Kowe nyandang kaya ngono kuwi suaramu sing alus. Niki sampun alus, Kakang. Kepareng kula minggah wonten ing kayangan, Kakang. Wo, cah arep njeblug sirahe kowe. Oh, wani munggah ning kayangan barang karepe gong kowe iki ora sembrono lho. Bathara Guru ninggal sandangan ning alas ki mesti dheweke ning jagat. Hah, nek kowe arep munggah ning kayangan, munggah. Kancane, Kakang. Lho. Munggah dhewe. Wis resiko. Nek nganti mengko teng mriku kula ketemu Bathara Narada malah takoni werna-werna gek suarane kaya ngene Bathara Guru kok suarane serak-serak basah. Ora mungkin to. Tak tutke aja kuwatir. Kakangmu Petruk karo Gareng ya ngetutke. Kowe rasane ndi-ndi kowe lungguh ning kayangan sak tekane Bathara Guru engko le padha arep njaluk sandangan. Merga nek guru ninggal sandangan ning alas ki mesti Bathara Guru duwe gawe ning jagat. Mekaten, Kakang. Iya. Oke. Ora nganggo oke. Menawi tetela mekaten Kakang Semar, kula badhe bidal wonten ing kayangan nanging Kakang kedah ngetutke kalih kula. Numpak angkutan sak belakang kula, Kakang. Wis mulai nrocos cangkeme cah kae. Mulai nglelenge ra jamak-jamak. Mekaten nggih, Kakang. Nala Gareng nderek ulun. Nala Gareng nderek ulun. Ora caturan. Wah, tak lebokke kawah Candra Dimuka. Kowe iki ngapa ewer? Gawe tratapan semeneng kantil modar kowe ora. Petruk, dalem pukulun. Nah, timbali pukulun kudu ngono kuwi. Petruk, dalem nderek ulun. Inggih, pukulun monggo kula dherekaken. Semar, apa? Ayo, Mar. Iki aku le mabur piye, Mar? Aku rung pesen tiket, Kakang Semar. Mabur ya mengkari mabur. Niate mabur sandangane Bathara Guru kuwi digdaya. Kowe niat mabur mesti bakal mabur. Siap. Ayo Kakang Semar, kita lan ulun munggah ana ing kayangan Suralaya. Ulun lenggah dampar ana ing Selok. Apa jenenge? Sela Pamiyara. Ah, kuwi Imogiri kowe. Kowe nek lenggah ning Sela Pamiyara, Pamiyara sing seba ming tusya. Sela Kandha Waru Binangun, Kandha Waru Binangun. Apa, Gong? Sela Kandha Waru Binangun. Kandha Waru Binangun ora nganggo M. Mbok lagi M apa? Heeh. Sela Kandha Waru Binangun. Ana Bale RK. Bale Martyu Kundha Manik, Bale Martyu Kundha Manik. Ayo, ayo tak tutke men kapok Bathara Guru. Mekaten Kakang Semar. Monggo bidal dinten menika, Kakang. Iso mengendalikan. Mabure kok gedabikan ora karu-karuan. Ayo Mer. Piye kok ora gak nututi? Iya aku kok nututi. Mekono Kakang. Wedian ana buta gedhe banget Kakang. Mah buta barang dililing. Ayo Nala Gareng monggo Pak kula dherekaken. Merana sumubang wangaruna adinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanigara sagatar om kene dongane kung lir wowo sing pine panca om om bebetoking ayam wana mrak mangwuking pagakan om om. Oh, Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Wisanggeni. Padha kanthi harja sak prapta kita nggil. Ya, kaki wenang. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanku aku ngaturke bektiku katur ya kaki. Ya ya ulun tampa. Agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa ulun timbali. Mara diage matura. Kekilapan apa kaki wenang? Nyumurupe marang mobah musi ing jagat. Luwih-luwih legetaning atiku mesine wae kaki wenang wis wuninga. Nanging sabab apa teka kaki wenang dadak dangu kelawan sowaning Wisanggeni. Ya. Lamun to kaya mengkono ingkang dadi atur kita, ulun bakal mbatang apa ingkang dadi kekarepan kita. Sayekti kita bakal njabel negara Ngastina. Bakal kita pisungsungake kelawan para Pandhawa. Wisanggeni. Lamun tumrap jeneng kita mau pakarti ingkang bener, nanging bener tumrap pribadi kita. Durung karuan bener tumraping bebrayan luwih-luwih. Durung karuan bener tumraping para Jawata. Sabab ngerti yo, bali ning negara Ngastina mau pancen kudu nganggo kodrating jagat ing musbah ora bisa dibusek maneh. Ya kuwi ingkang winastan Bharatayuda Jaya Binangun katandha bali ning negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa. Mula lamun kita bakal njabel negara Ngastina sayekti upama hitungan saka panjenengan ulun mbuyang nganti telung kedheping paningal Ngastina wis bali marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging kabeh mau sayekti bakal gawe wiranging para Jawata sabab kodrat ing wis tinulis dening para dewa ora bakal lumaku lan ora kelakon. Mula kang sangka kuwi Wisanggeni, apa ingkang kita tindakake sayekti kuwi kabeh mau luput tumraping bebrayan gedhe sartane tumraping para Jawata. Tumraping bebrayan gedhe luputku krana kita bakal miradati kelawan kodrating jagat sabab Bharatayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur nanging perang suci, perang luaring punaki. Sapa ingkang utang bakal nyaur, sapa ing nyilih bakal balekake. Sarta ana ing kono katandha bakal kisasing angkara murka ingkang gumelar ning jagat. Lamun kita njaluk bali negara Ngastina mongko tanpa lumadi perang gedhe ateges kita bakal ngrembakakake tukuling angkara murka ana ing jagat raya iki. Wondene ingkang kaping pindho kita bakal gawe wiranging para Jawata sayekti wuruhanira. Lamun Bharatayuda wis tinulis dening para dewa nadyan ingkang padha nglakoni durung linairake ana ing jagat, Pandhawa Kurawa durung linairake ana ing donya, Bharatayuda wis sinerat dening para dewa, wis cinadhang dening para Jawata. Mengkono kaki? Iya. Ya, nanging yen pancen kaya mengkono, klilanana besok aku jroning Bharatayuda kudu melu minangka dadi senopati. Mungsa wong tuaku para Sata Kurawa. Wisanggeni. Apa ingkang wis sinerat dening para Jawata sayekti mboyakena diwiradati. Lan apa ingkang dadi gayuhan kita sayekti mboyak lakon. Lho, ora lakon piye kaki? Nggon kita adreng kepengin melu Bharatayuda sayekti ora dikeparengake dening panguwasaning para dewa. Ngerti yo? Lamun kita melu Bharatayuda kang mangkono Bharatayuda ora bakal kelakon miturut rampadan ingkang wis tinulis dening para dewa. Bebasan Bharatayuda mengko mung kari telung kedheping paningal wae, Kurawa wis ludes keles tanpa sisa lamun kita melu jroning Bharatayuda. Mula kita ora diwenangake melu perangan Bharatayuda sabab Bharatayuda kuwi wis sinur sinerat dening para Jawata, lakune wis tinulis dening para dewa. Mengkono kaki? Iya. Nanging kita aja cilik ati. Sayekti kita nadyan ora melu Bharatayuda nanging tetep mbebantu marang wong atuwa kita para Pandhawa. Srana kita urip ana ing alam padhang kelawan kadang kita Antasena, sayekti wis cinadhang kudu mangrurah satru murka diwaning panggodha pangrencana ya kuwi Pandya Bethari Durga lan Bathara Kala. Dadi kewajiban kita kudu nyirnakake marang Bethari Durga lan Bathara Kala sabab yen to jroning Bharatayuda Bethari Durga lan Bathara Kala isih Ngramyang ana ing jagat. Sayekti kat wong atuwa kita para Pandhawa mboya bakal bisa unggul lan para Sata Kurawa. Wisanggeni rekat lampahing rata tanpantara praptaing sukune ngarga ong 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 eram kang luminga deneng saengga praja ing ong ong ong. Lah terus kersane ngaki wenang yen to pancen aku wis cinardang kudu mengkono kewajibanku. Aku nyuwun pituduh kaki wenang. Kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten. Jayekti bakal kinarya pusaka nggon kita besok bakal manglurah satru murka. Ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Mengkono kaki? Ya. Mula kaki tampan lan kebat kita bali ning jagat rampung ana jagoning Kurawa ing ngaran Manik Maninten sarana kekuataning Gada Inten. Sawise iku Gada Inten mung bisa kita gunakake sepisan nggon kita manglurah Bathari Durga lan Bathara Kala. Ya, kaki wenang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Aku nyuwun palilah bali marang jagat Surtiti ngati-ati ulun paring wujuding Gada Inten Wisanggeni. Kacarian putra lamun kawekasan ika wisanggeni maya Wisnu Pratento Wisnu Pratento ong ong. Kakang Antasena mesti wae aku gunemanake akeh. Kakang Antasena bisa midhangetake apa dadi aturku nang aku duwe daya kekuatan Gada Inten. Kakang Antasena tak grayang muga-muga waluya nirmala temajati jatel mamulya ya Kakang. Iya Kakang. Dene kowe wis menehi obat karo aku. Aku iso waluya nirmala temajati dadi mulya. Terus karepmu piye? Kang, perkara njaluk negara dicepet semene dhisik. Ning wigati aku tak ketemu karo Manik Maninten. Ora lega rasane nganti kowe aku pengen ngerti sapa to sejatine Manik Maninten sing ati-atine. Kowe bali ning kasatriyan Kang yo. Lah kok dadi Bapak Janaka barang dadi korban. Monggo ora ngerti kenthang ki muling lelakon ya. Bapak Janaka tak grayang daya kekuatan gada inten muga-muga waluya nirmala temajati ya Bapak. Apa Bapak? Sapa ing ngemaluyakake kelawan kahananku? Aku. Nggir, sayektine bapakmu tekan kene diutus dening pepundhenmu, awakmu Darma Kusuma, supaya ngelekake marang sira kula Wisanggeni. Ing wis wani bakal njabel negara Ngastina. Bapak Janaka, anakku lanang piye? Satemene aku wis sowan ngersaning kaki wenang. Niatku bakal gugat ngersaning kaki wenang dene nggonku bakal njabel negara ora dikeparengake jalaran Ngastina ana jago. Mongko jagone digdaya. Iya Wisanggeni. Dawing kaki wenang aku ora dikeparengake njabel negara. Sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe kinarya labuh marang para Pandhawa. Mengkono nggih. Lah saiki anakku lanang arep menyang endi? Bapak Janaka tak aturi kondur marang negara Ngamarta. Aku arep goleki jagoning wong Astina, kudu tak sirnake, Bapak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, nggih. Wangsit bendra kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone miyang kali ingkang kung beksimi berulu ing ungkuli langit. Oh, kowe wong licik Wisanggeni, kowe ndadak playon mung perkara arep ngadepi karo Manik Maninten, kowe ndadak nglungani peperangan. Ora jeneng aku licik. Yen aku licik kuwi aku ora bakal bali meneh marang peperangan ning sawangan Premban. Aku tekan kene ingin wigati kepengin merpeki kalawan kowe. Ayo. Kowe ngejak apa karo Wisanggeni? Ayo taunana windanana. Ora bakal wegah aku tanding karo Wisanggeni. Kowe iso ngalahke Begawan Manik Maninten kelakon bumi langit tangkep semono uga. Kowe iso ngalahke Wisanggeni sasat iso njara langit. Kowe adamu dadi reca kena daya kekuwataning gada inten lebur tumpur tanpa dadi kowe. Iki kaya kaki guru. Iya nggih. Lah kok dadi mung badan sukma? Merga ulun mimba pandhita sumrupa Wisanggeni. Kedarang-darang ulun mimba pandhita sayekti mung kepengin menggak kelawan kekarepan kita. Muruhanarina nggih. Lamun kita kepengin jabel negara, mongko wis kita niyati sayekti Ngastina bakal bari marang panguwasaning para Pandhawa. Kanthi kaya mengkono kita bakal mirang-mirangke para Jawata, kita bakal miradati kodrating jagat. Ingkang sayekti Jawata bakal kalingseman yen to nganti mbok terusake nggon kita njabel negara Ngastina. Mula kang sangkaku Wisanggeni nganti tak rewangi dadi brahmana ingkang sayekti mung kepengin mambengi kelawan kekarepan kita. Kaki guru Wisanggeni kepiye? Aku wis entuk dawuhing kaki wenang nggonku munggah ning kayiwangan. Yen to sejatine sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe nggone bakal labuh lan para Pandhawa. Mula bab iki aku trima. Aku ora bakal njabel negara Ngastina sabab baline Ngastina wis ana lelakone dhewe besok. Yo, kanthi cara mengkono kulup. Jagat iki bakal padhang, para dewa bakal tentrem merga ora ana moga nira. Nggone nira kepengin njabel negara Ngastina. Kaki guru iya. Kanthi cara mengkono kulup kita bali marang kasatriyan Drepsila Geni. Ulun bakal mendhet busana lan bali marang Kayiwangan. Ning tak jaluk aja mbok terusake nggonmu njabel negara. Ya kaki guru aku trima, aku tak bali, aku nyuwun pamit lan nyuwun pangapura ya kaki guru. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pisan. Papan iki ingkang tak nggo nyunggahke busana kaselak dadi pengantu-antuning Kakang Narada ya Kakang Kanika Putra nganti aku lunga saka Kayiwangan mongko tanpa pamit tak jupuke busana bakal ulun agem lan bali marang Kayiwangan Suralaya. Dadi ora ana wujuding busana. Mesti wae eneng sing nyolong lawan busanaku. Ya yen to nganti mung dicolong titah sewantah. Nah yen to nganti diagem munggah ning kayangan apa ora jeneng geger kayangan Suralaya. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra kula ingkang sowan Kakang Narada. Dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan. Ong ong ah kencang warudaya pak pak pong pak pak pong. Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe? Kakang Semar kok wonten mriki? Hah? Tilik kayangan. Adi guru, sampun dangu angen paduka nilar dhateng Kayiwangan tetela rawuh wonten ing kayangan kok nganti dhateng Kakang Semar menika wigatosipun menapa, Di? Di. Kok kendel kemawon? Heng ilaheng. Awi gendam. Awi gena. Awi gena Mastu Purnama Sidem. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, Adi Guru wilujeng pangestunipun Kakang. Sehat walafiat. Kakang Narada samya manggiha widada. Ya wati-wati. Kula wonten dawuh. Bar dahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono? Kula piyambak mboten mangertos. Umumipun dewa menika daranipun pelem retangga jiwa jambu dipa nirmala. Sajaipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood. Mila andadosaken serak. Ya Madipati aja clometan. Ulun ora doyan bakmi seafood. Kakang Narada kadiparan Kakang. Kayangan Suralaya ra nggih ayem-ayem mawon to Kakang. Ha inggih, pangestunipun Adi Pramesti Bathara Guru sak laminipun panjenengan jengkar menika sedaya manggiha widada. Lho. Sinten ingkang wantun dados kraman? Lho. Dados kraman dos pundi? Manggiha widada. Widada sampun kecepeng menapa dereng? Widada menika wilujeng niring sambikala. Mekaten Kakang Narada. Inggih. Widodari-widodari mboten wonten ingkang meteng. Mboten. Wah iki kok sajake kok kaya beda iki. Adi Guru kok omongane kaya ngono. Kakang Semar iki jane sapa? Oh iki dewa kok ora wasis. Oh iki dewa kok ora waskita paningalmu. Nek kowe waskita mestine ngerti iki sapa? Kakang Semar, Kakang Ismanto, Ismaya. Kakang Ismaya aja diblakake Kakang. Ampun dipun blakakaken. Mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun Kakang. Sampun kajengipun. Kakang Narada punawi niki? Wiwit dinten menika dipun kempalaken sangganing para dewa, para dewi, para jawata, para jawati. Para widodara, widodari, para sedaya kemawon Kakang. Inggih. Marangipun wonten rapat ageng-agengan. Rapat menapa? Menghadapi teknologi maju ingkang badhe dateng wonten ing kayiwangan milenial menika mergi menapa Kakang? Menawi sampun kula pikir ingkang langkung hormati sajaipun perkawis mboten perkawis ingkang baen-baen Kang. Mboten dangu malih kayangan badhe kadatengan mengsa Kakang. Lho, mengsa saking pundi? Mengsa saking pundi nggih? Kula dereng ngertos Kakang. Lah kok panjenengan saged paring pangandikan? Pokokipun kayangan badhe kedatengan titah Pujanggara ingkang badhe damel ribet kayangan Suralaya. Ah, panjenengan menika kok ngendika kok ngawur lho ora menika saestu Kakang. Menika Kakang titahipun. Lho, menika kok Adi Pramesti Bathara Guru mongko kanthi badang sukma kados mekaten. Kakang Narada kasinggihan. Lah menika sinten, Di? Menika sinten ingkang dados lenggah dampar wonten ing Sela Kandha Binangun? Kakang Semar sampun mirang-mirangaken dhateng kula Kakang, mbok inggih sampun. Kula mandhap wonten ing jagat menika mboten damel wisuna nanging menggak kekarepanipun wisanggeni. Anggenipun badhe anjabel negari Ngastina. Menawi wisanggeni mboten kula penggak tan wandi wisanggeni badhe miradati kodrating jagat satemah para dewa badhe kewirangan Kakang. Sampun kados mekaten Kakang. Bathara Guru palsu ayo saling saling. Oh ngilaheng, oh ngilaheng dengkulmu mlacat kuwi. Bageng lah iki mau. Heeh. Heeh. Ayo saora-orane ra ketang sedhela. Bagong ki iso dadi Bathara Guru. Kakang Semar Busana. Kaya apa tak klumbrukke nang dhuwur meja. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Ismaya, piye? Sakmangke kula sampun kasembadan menggak dhateng pun Wisanggeni. Namung Kakang Semar kula aturi tedhak wonten ing Madyapada. Matur dhateng para Pandhawa paring pangandikan bilih Wisanggeni sampun wangsul dhateng Drepsila Geni lan sampun andhuwa dhateng pikajenganipun nyuwun negari Ngastina. Iya iya ngestokke dawuh guru. Sing gedhe pangapuramu sandhangamu tak jilih sawetara. Ya ming tak slametke aja nganti dicolong wong sing kurang tanggung jawab. Bagong ayo mudhun ning jagat. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang umiteran ing asta ing ong. Kakang Semar nggih. Saka ngendi Kakang? Kula tak crita sawetawis. Nderekaken Ndara Janaka niatipun ngemuntaken Ndara Wisanggeni. Anggenipun jabel negari Ngastina mengkono. Malah karo Werkudara iki sayekti bakal budal marang negara Ngastina. Nyelekake lawan Wisanggeni. Ndara Wisanggeni pun kundur teng Drepsila Geni. Pun sowan Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang pun pikantuk pangandikan dening saking Hyang Pikulun Bathara Pada Wenang. Menawi napa sing dilakoni Ndara Wisanggeni menika, menika mangke tundhonipun boten sae. Syukur bagi Ndara Wisanggeni sampun emut. Ngantos Bathara Guru mandhap wonten ing jagat mimba brahmana ingkang wigati namung mambeng keparengipun Ndara Wisanggeni. Niatipun Ndara Wisanggeni anggenipun jabel negari menika namung kepengin misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Ning pancen boten taren kalih piyai sepuh wekasan tumrapipun Ndara Wisanggeni bener ning nuwun sewu tumraping kadiwatan boten leres. Iya. Lah saiki Wisanggeni wis bali marang kasatriyan sampun pun emut dhateng lelampahan lan sampun paring pangandikan bilih Ndara Wisanggeni benjang panci gadah kewajiban piyambak kalih Ndara Antasena inggih menika mangrurah satru murka Bathari Durga kalihan Bathara Kala. Lan sampun pikantuk daya timbul kekuatan saking Sang Hyang Aseprana. Mengkono Kakang Semar nggih. Lah sateruse Ndara Werkudara didhawuhi supaya ngresik jagat saisine. Niki wau mbok menawi wonten tantrimanipun para Sata Kurawa sumangga Ndara Werkudara. Wah iya Semar resikane. Ande Bima kang simonabda Dursasana kang melawan Om ing Om Werkudara wis anggene sing gawe isin endi menungsane tak janture ning negara Ngastina. Wah, langka ana bathange Werkudara. Sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Madya sampun boten wonten ing ngarempit sedaya pinanggih wilujeng. Mugi-mugi sak pengker kula mriki pinaringana ayem tentrem, semanten ugi kula sak kanca pinaringana ayem tentrem, nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna nggih Den.